Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para rawuh sedaya, para jamaah ingkang hormati, alhamdulillah kita sedaya sami pinaringan pitulungan saking Allah saged melaksanakan pengawasan menika iki menika saged wonten manfaat barokahipun di dunia wal akhirah. Terus saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek, wonten ing pengawasan ingkang sampun sekedhik sampun kita bahas ini masalah ijtihad tenggene rezeki, berusaha keras untuk mendapatkan rezeki sing dibarengi kalih kesembronoan ibadah. Enak ngomong ngoten. Kesembronoan posisi dia sebagai hamba Allah itu bisa menjadi bukti bahwa kita sudah terkena penyakit buta mata hati. Mata hati sing mesti lek duwe iman niku metu nur, metu cahaya, sehingga dengan cahaya itu bisa banyak hal yang nampak. Nah kok sampai enggak nampak, itu berarti buta. Wong dia harus percaya nek Gusti Allah, percaya nek ana qada qadar ku sangka Allah, percaya nek rezeki ku jaminan sangka Allah, lha niku kudu ketok ngoten. Kudu ketok. Lah kok sampai mubur lak dadi gak ketok. Lah kok dadi gak ketok. Ini kula ora perkara peteng nek padang to nggih. Lah gak ketok mergo pancen nuwun sewu. Mripate bijak. Mripate bijak. Nalika wong niku sembrono terhadap perintah tuntutan saking Allah, padahal perintah dan tuntutan saking Allah niku sesuatu yang benar-benar penting. Bukan soal bentuk perintahnya, jauh. Jenengan nompone ora salat kok.
Jungkang jungkir kok. Ora ana apa-apane. Lah nek ning tuku ngene iki nunggu di toko lah nek ndek. Sholat sing sakjane niku penting. Kalau kita mau melihat mata hati kita tidak pucat, tidak buta, mata hati kita benar-benar bisa menangkap pentingnya perintah. Bukan soal bentuk, sing merintah soal. Sing merintah sapa? Sing merintah Allah ya. Ini sing merintah Allah kan kudu mbok lakoni. Ya kok kowe santai-santai wae, itu gak kenal kok karo sing merintah. Nek jauh, umpama kan iki kan teng dalan mawon. Umpama sampean teng suatu tempat, padahal jenengan iku lek teng omah jadi lurah kok. Lurah niku agar merintah anak buah ya langsung dituruti lah kan ya. Nah iki enek lurah mlaku-mlaku ning pasar, kira-kira teng pasar Turu Surabaya mriku. Jadi merintah wong teng pasar kan gawakno daganganku, gawakno belanjaku, ngene ngoten. Tak ben dituruti ta. Karo sing diperintahke kok lho. Iki gawakno belanjaku, tanggul kok. Napa langsung gelem? Belum kurang mergo gak kenal lek kuwi kurang. Betul lho nggih. Ana wong salah to. Padahal sing merintah Allah lho niku. Salah to. Kok gak gelem budal. Apa sebab ini? Mereka gak kenal sing merintah niku Allah. Gak ngerti lek sing merintah niku Allah. Lek ngerti mesti gawani ninggalno. Apa meneh sampai nuntut-nuntut. Pokoke aku urip kudu oleh rezeki. Aku iki sarjana kok. Bayar aku sedina kudu resak mene, sak wulan kudu sak mene. Lek wong bodho-bodho ngono tak gak apa-apa. Lah aku kadung kuliah entek akeh, kudu golek balikan sing akeh. Ngene-ngene. Kok mukure ngoten. Itu berarti dia tidak tahu jalur, tidak tahu rambu-rambu, tidak tahu seluk-beluk tentang hubungan hamba dan Tuhannya. Berarti hatinya buta. Lah, kalau niku kula panjenengan kedah ngerti. Terus biasanya enten kata-katanya teniki, ya bolak-balik nuwun sewu. Tanggah men salah paham mawon kula sampean iki. Jadi kok dijauhinya teniki terus. Nah, yo ngurip kok gak oleh temenan golek rezeki ku piye? Mosok yo terus nek taleto yo pelukan lho carane ngono. Lah dhewe juga sak niku nggih. Lho. Kita gitu bekerja keras boleh. Ya bergawe boleh, bekerja keras boleh, ijtihad itu boleh. Selama ijtihad sampean itu tetap duduk manis sebagai hamba Allah. Justru kerja keras itu perlu wajib. Jadi umpamanya jenengan kalau Allah Ta'ala pasti kok ngerti, enek bocah arep diserempet sepur. Dia nek sepur cedek kok. Dia malah harap nyabrang. Saat itu sama punya kewajiban dari Allah untuk menyelamatkan dia. Sama kudu kerja keras merebut itu. Disendal dan orang ketabrak sepur. Harus kerja keras itu. Dalam rangka duduk sebagai hamba Allah yang diwajibkan untuk menolong sesama hambanya. Bukan kok berarti kayak kata-katanya ini terus kayak ngono. Nah, itu timbangannya tidak ya. Kalau nggak usah kerja. Tidak salah paham malu aja. Timbangan itu jarang itu cek hati itu lah nggak terus. Nggak usah kerja. Rezeki harus dijamin. Nah, ini kan kesalahan penganggap awal. Saat dari ada informasi itu ada mau di penganggap. Lek rezeki itu boleh lewat kerja. Lalu itu lagi. Dipilih lewat kerja. Sehingga nalika diomongi rezekine wis dijamin. Gak langsung kayak ngono ora usah kerja. Lah niku marai niku pun anu dhisik. Nek pamane kerja kuwi ora soal rezeki. Ijtihad, bekerja keras itu perintah. Perintah sapa? Perintah Gusti Allah.
Diatur, iya diatur. Kerja keras itu diatur. Kapan saatnya kerja keras? Jam piro sampai jam piro. Lek wae jam piro itu dileren. Iku sing ngrongkon leren apa? Gusti Allah. Kan medun maneh, manjengne. Kerja maneh, sapa sing ngongkon? Gusti Allah. Kalau orang kerja keras itu posisinya terus dia di bawah kesadaran, penerangan iman bahwa dia itu hamba Allah terus, ya kan kadang terus. Sehingga dia kerja itu tenang, gak ada rasa takut, gak ada rasa gelisah. Yang aku kerja itu orang karena dhewe kok, aku kerja kena sing nonton kok. Ya kerja sing keras kok ditumboni terus karo juragan. Kan juragan itu apa? Juragan kuwi lha kuwi padha-padha buah aku. Ketepaan karo juragan dia dedekne mandor lah aku itu kuwi sajane ya. Buruh kabeh. Tapi aku tidak hormati yo pancen datae dhek mandor ibaratnya ngoten. Terus dia sadar betul bahwa ini ibadah. Karena ini ibadah dia tidak sembrono. Kewajiban seorang pekerja apa? Kewajiban seorang pedagang apa? Kewajiban terus kewajiban seorang pegawai karyawan apa? Itu semua disadari betul sebagai penyelenggaraan amanah. Dan enek uang, kerjanya keras. Tapi posisi kehambaan disernakno, dilurwakno, disembranakno. Sampai ketika dipanggil oleh juragan yang sejati Allah Subhanahu wa taala, lareno, idza qudiyat idza nudiya lissalati min yaumil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dzarul bai'. Idza nudiya tetkalane wis dipanggil lissalati krana kanggo salat Jumat. Min yaumil jum'ati saking dina Jumat fas'au mongko padha lumaku sira kabeh. Fas'au ila zikrillahi maring zikir ing Allah. Ya baru jelas kok perintah ini. Ya baru lan padha ninggalo sira kabeh ninggalo al-bai' ing aktivitas sing dianggep ngolehno bati. Al-bai' ing daltinuku. Dadi napa? Aktivitas sing golek bati, go modal tenaga. Ya lagi golek bar kerja oleh duit jenenge oleh modal iki oleh bati pokoknya kerjaan sing berupa daltinuku, menjual jasa, menjual barang ya. Aktivitas sing saliyane salat, saliyane zikir saat itu harus ditinggalkan. Berangkatlah kamu pasau, berangkatlah, berjalanlah kamu kepada aktivitas zikir ya wes. Ketika itu ya dina tuh, ini perintah kok rumah tengah itu sesuatu yang matu riba, sesuatu yang diperintahkan, yang harus dijalankan. Ojo sampai krono ngubungi semangat kerja, ngubungi kerja keras, sing sakjane pol-polane pol kerja keras, sakjane memperkara arep gawuh rezeki, sing rezeki iki sakjane wis dijamin karo Allah. Jadi itu jenenge lalar gawe wong Jombang ngarane. Lalar gawe ora usah mbok gotek wis rutuh dhewe mbok gotek kan jenenge terasa tong-tong gotek. Cara ngerti apa gotek iki? Tinggal. Iya ya. Yang enak jambu iki. Ya tengok-tengok terang ke jambu mesti rutuh kok. Mesti rutuh. Kaya rutuh ngono ya. Saya tugasnya bisa jambu apa? Nyapu. Betul nyapu. Tugasnya kan nyatu. Jangan malah golek gotek, digodek jambu, malah pekerjaannya nyatu ora dilakoni. Lah niku jenenge wong gak ngerti tugas. Wong gak ngerti tugas itu berarti atine peteng. Gak ngerti ndi sing kudu dilakoni, ndi sing ora kudu dilakoni. Jadi kudu hati-hati ya dhewe. Hati-hati. Nah, soalnya ini tahu, ya terus nggak jauh. Dan ini belum ngerti itu tak ngerti. Tapi dia panggah ngoten terus ini, mana ngoten. Nah, kebagian yang kadung pijat, dia kok ditambah no. Iya ya,
Jadi pun sireng keterangan ngoten niku pun genah lek rezeki niku Allah. Pun genah lek bangsa salat, bangsa ngono niku nggih perintah saking Allah. Pun genah lek nyambut gawe kudu golek sing halal, ora oleh sampai sing haram. Ngoten niku nggih diaturane Allah niku pun genah pun ngertos tapi nggih boten tega niku. Dodolan niku lek boten ngapusi nggih boten oleh ditakeh niku. Lho. Ini berarti orang ngerti bahayane lho kok. Barang haram niku mbahayani ora ketok. Sing ketok barang haram oleh dadi akeh kowe enak lho. Wong mawa kok dianggep murah kelima lho, itu padha abang kare. Ini bener atine sing mboten iso bedakno. Iki halal, iki haram, mboten ketok padahal halal dan haram itu diperintahkan Allah untuk sing halal digoleki, sing haram dihindari. Ya kok enek wong yang gawe ngwetu kerja keras rezeki sampai ngelewakno halal haram. Jadi itu berarti dia tidak tahu bahwa ini membahayakan, ini tidak membahayakan. Perasaannya tumpul dan sampai hatinya picek. Nah, terus tingkat kalau pun kadang picek atau terus pundi. Yang gula penonton, minum picek itu gak ditutup ya. Ini kafe gitu ya. Ya sing nonton sinten. Ya sing kena buat not. Ya sing kena dinot sinten. Ulama. Ya ini kan Nabi dakwakan ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ittabi'u padha manuta sira kabeh al ulama ing pira-pira ulama. Fa innahum mongko sak temene ulama iku surujud dunya dadi pepadang dunya. Sama sabul akhirah lan dadi penyuluh akhirat. Lek kowe manut ulama dunyamu padang akhiratmu padang, tapi lek kowe nganggo karepmu dhewe mungkin dunyamu padang. Mergo krana kowe korupsi, kowe ngapusi, kowe ngelongi timbangan, kowe ngelongi takeran, kowe ngelongi ukuran. Dan ukulahmu nguntingi gawe untingan kangkung sing mestine niku ibune ya jujur, lah kok malah sing bonggol-bonggol dalan tengah, ngapi-api dalan jaba, ora lari sewangane wae. Ya bener mungkin batinmu akeh. Kekayaanmu cepat meningkat, tapi kekayaanmu itu menjadi hijab. Jadi kelilipe imanmu. Loh, betul lho. Saya sing dipikir sing dawa tenan. Soal kepentingan sing kanggo urip teng dunya niki. Pol-polane to jane niku urusan fisik. Sing pol-polane kalau fisik niku balike teng lemah. Tak ngoten. Pol-polane to urusan fisik niku balike teng lemah. Lah urusan rohani, urusan hati, ya ini yang sebenarnya nanti akan terus hidup abadi, yang terus masuk di surganya Allah atau di neraka ada Allah. Itu sinar dengan hati ini. Wale hati itu diselamat no. Nah nyelamat hati ini udah. Yang gue sing ahli hati. Jadi ada uang, corone lara meripat. Nah kok morone ning dokter jantung, itu meripatnya gak ketambahan. Karena uang corone lara jantung, liver, paru-paru. Morone ning gone mantri, begini ora kan, umane ngene saya usah-usah. Wonten wong niku setakongan lho Pak. Kulo jadi yang ngaji kepian niku. Ngaji rutinan teng kudu-kudu kula eloki. Niku pengajian teng radio teng TV niku benesuk niku wis kula amati tenan. Tapi kula kok panggah. Nyuwun saya panggah picek mawon to. Nah, marai sing zaman si niku malah perkara sing dudu urusane sampean. Dong perkara jenengan itu perkara hubud dunia, kelilipan dunia, penyakit meripat hati. Nah kok sampean ngaji soal semangat jihad. Wah lagi, betul cocok. Ngaji ngomong, wah mari kita jihad berjuang mempelai agama Allah. Ya sementara sing ngrungokno pengajian dhewe. Napa? Ora, atine kelilipan dunia. Betul cocok terus. Ya golek guru penonton, kiai, ulama sing ngerti ilmu hatimu. Berarti apa? Itu golek mursyid. Ya bener ora dicet, itu golek
Mursyid banget. Lek wong niku pun ahli saged. Di setiap daerah itu pasti ada dokter spesialis lah kan nggih. Tahu, moto-moto di antara sekian spesialis itu pasti ada yang lebih. Iya lagi, ada yang lebih canggih, ada yang lebih top, ada yang lebih mesti enten niku disediani. Kalau nek sampean puskesmas mesti enten rujukan rumah sakit sing lebih lagi ke rumah sakit Blitar, gak bisa digawa teng Karangmenjangan lak kata nggih urutane. Kami soal hati ya, itu harus spesialis hati kok. Lah urusan lara hati, spesialis hati, yang digulai dokter mantri biasa-biasa sing tukang ngaji. Monggo mau sing oleh ganjaran, anu ganjaran. Niku cara anu kan vitamin-vitamin mawon. Ya niku penting. Ngaji sing bangsa ganjaran padilah-padilah niku penting lah, mboten ora informasi kok nggih. Ditandani sapa sing gelem ngombe vitamin C bakal selamat saka sariawan. Sapa sing gelem maca surat Waqiah ora bakal diparingi fakir. Iki lek cara lalu kan jadi sapa maca iki niku lah informasi. Tapi terus fase terapi itu butuh itu sekedar itu disampaikan pada terapi. Pada cara penyelesaian persoalan. Bagaimana hati saya kok picek? Itu kudu guna dokter sing spesialis mata, sing bener-bener ahli. Komputer yang Pak, spesialis mata sing ahli tenan. Ngrupat kula niku picek yang lara tenan kok niki. Ya guna liya daerah. Gak perlu teko Jogja, Jogja pun mboten kian mboten sanggup. Teko Jerman itu dituruti. Itu lho nggih. Nek kok pengen marah. Nek gak pengen marah, wis dicekal. Tapi terus nabrak-nabrak. Jadi wong pinter nabrak-nabrak ya. Ora sing ditabrak ora kadang terus ditabrak ngono ya. Wong iki atine nabrak Gusti Allah. Nabrak takdir, nabrak hukum, nabrak ini, nabrak batas, nabrak pagar. Garo itu dulur, gak dulur, tabrak. Memperkara semangat pengen oleh rezeki ini loh. Semangat pengen sugo, semangat pengen ini, semangat pengen ini. Akhirnya cara, jalur, jalan. Seksaja yang dibatasi Allah itu gak dilakoni. Bukan buntu, diterus deh ayo. Mereka saking semangatnya. Dia golek rezeki, penolak akan, dia tergandeng. Satu bisa dilebon gang buntu. Ini rasa muter. Ulang, jadi sopir nabrak-nabrak. Jadi kalau terus urusannya berdiri narakan ya. Ini langsung ditabrak. Menungso tenawan. Dengan saya, itu urusannya kalian satu lantas aja. Ini di sidang, sidangnya menungso mungkin didenda, dihukum, dilakoni. Itu yang ditabrak sampai soal iman. Yang ditabrak sampai soal keselamatan akhirat. Yang ditabrak sampai posisi ketuhanan. Sampai dia kadang-kadang tahu dibilang mendalik ya. Menjauh sampai musuh Gusti Allah. Goro-goro nyambut gawe ini. Ada mergo kadung semangat istihad wau. Ah, mula perlu wong niku perlu duwe. Wong niku perlu duwe guru. Lah ora duwe guru kan sing nuntun. Kan sing nuntun. Ibarat wong lara kudu duwe dokter spesialis. Nek ana dokter spesialis kan sing ngekeki ngerti. Iki anu, Pak. Iki vitamin iki, sing iki kandungane ngeten komposisine ngeten iki. Itu yang kadang-kadang bahaya yang akan menimpa seseorang itu lebih berat. Kadang-kadang guru itu sok-sok cara nilai nambah nih buatan podo. Yang Ghazali nanti mari contoh ngeten. Jadi gambarlah hubungan murid kali guru. Yang itu kan guru harus kudu total manut guru itu. Kalau kayak pasien total manut dokter. Ada pasien kok malah kuliah dokter. Pokoknya Pak Dokter, kalau itu purun nyaman tambahan di menurut tambah. Tapi sing ngeracek obat itu di luar diri, ya orang sanggup, orang usah dokter, oleh ngono. Kalau purun manut jenengan Pak Yai, tapi sing mentokne wiridane kula, lah mungkin tapi di posisi kula pun diubah. Kula niki sibuk kan lho, buruk diri ngono apa ya ora ngerti gurune lek. Iki pegawai, sing iki karyawan biasa, sing iki santri, sing iki kiai. Jadi petani dulu aku ngerti. Dan soal tugas kan mesti disesuaikan apa?
Dokter kan ya ngerti to lek kita cilik iki wong dewasa, lek cah cilik obatnya ya sirup, lek wong dewasa kon untal kapsulan ngoten. Dokter mesti ngerti to. Betul. Tapi saat-saat yang sangat membahayakan kadang-kadang dokter itu juga memilih cara yang paling tepat, kadang-kadang tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh murid itu sendiri. Contohnya, contoh kali yang Ghazali, enak uang, turu pinggir kali, nggak turu tenggalengan, iya, turu tenggalengan itu tentang wawah, mangat, turunnya mangat, itu turun tenggalengan kadang kepenaan. Batuke ditempani capil ngoten niku irunge kalih batuke apa tutupan sinar matahari to nggih ning pinggir jalan. Ngoten sing nggon cangkem niki sik mengo. Ngoten ngorok. Lah kok moro-moro niku telepon kula cangkem oleh kok. Dianggap oleh. Terus turu saking nglonggere bumi karipan. Berkubar belok wayang kulit semalam suntuk. Ini keharipan. Sumpung melebu. Kulit ya mbak, kok buat bisa selesai dong. Ya nomor kadung melebu. Lah apa perlu ngono diskusi dhisik. Ya dokter utawi kanca sing ngerti. Wong sing welas tenan karo wong niku. Betul lagi. Yen kanca sing luwih ahli tentang perkuloan, gitu. Terus ora kesuwen, cekel, cek. Wong niki diangkat dipanggul gawa ning kali dicangap. Kubur banyu niku dilebono cangkem sakake. Wah, kok ana wis gak gelem dipaksa. Wis opo. Terekes. Bar niku moro dijunjung, dijantel sikile dalan dhuwur, sira-sira ngisor, terus muta-muta. Lah metu sak ulone bisa. Karena benar saya kadang-kadang terlihat. Mana saat-saat ada nunggu lagi, kadang-kadang murid tarekoh, kadang saat-saat ini mursid tamal itu nanti kadang-kadang perintah guru itu saat-saat megahi. Contohnya kayak yang diperkas kadang-kadang rekod, sokon, dia ini tiba ini tidak benar ngetok nengula, betul nengula. Kadang-kadang pulau soro kayak, mungkin naik, kata pulau Cina, ada yang sarjana ekonomi. Tapi kalau kiai ini, istilahnya matang puluh dino, begitu ditinggali Pak Yai jak jagungan. Kalau ada anak tamu kan ngadiri suguh tamu, ngadek begini. Gila ini parah tadi, sarjana itu kan jadi suguh tamu. Iku nopo saja yang tentu ulah sekarang ditokne kalau Pak Yai ini, nopo ulane hati rupa takabur dari sarjana ini. Benetung, bergak sombong jadi wak. Dan tanggap dari soal yang kecil ya, nek tamu itu kebutuhannya apa? Tamu itu, nek tamu ini ngerokok butuh asbak, nek tamu ini nganu kopi ini nganu ngombe kopi itu sosok ya dilebet yang lampu butuh tisu. Dia belajar ngadeni ternyata. Ketika nanti mungkin dia sudah bergaul di masyarakat luas, tak pada hakikatnya hidup di tengah masyarakat itu pelayanan. Dan jauh kados Pak Haryanto, oke. Pikiran ngadeni wong. Tak pokoknya ngadeni wong sing butuh bensin. Toko sing lari-lari itu laden-laden kabeh. Dene dia jadi sarjana tidak punya kemampuan untuk melayani. Dia malah itu sengsara. Jadi itu dilatih. Itu contohnya mawon. Contoh malih. Apa? Contohnya bagaimana seorang guru. Seorang guru bahkan mungkin seorang dokter yang bijaksana. Itu kadang-kadang si murid itu tidak paham. Malah sak gebrakan kayak ngapusi. Guru ini kayak ngomong ini kayak ngapusi. Tapi itu demi penyelamatan murid. Demi penyelamatan murid dan bukan pilih penyelamatan. Tapi sejipun kisahkan dari Imam Ghazali, dokter bijaksana lagi ceritanya. Ini tinggi sanotan, tinggi contoh seorang guru mursyid mendidik muridnya. Jadi Imam Ghazali nggak ada cerita lagi. Enak uang, lanang wedok, uang lanang wedok sak judul jadi mantan. Kira-kira pun 10 tahun butuh dua anak.
Wis rabi 10 tahun, bahkan mungkin 20 tahun orang duwe anak. Akhirnya piyambake pun berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal, berobat ngriko gagal. Itu biasane kalau dokter dikandani anu Bu, penyebabnya niki jenengan niki lho jauh rahim panjenengan niku ketutup lemak ingkang kandel. Terus spermane suami panjenengan boten saged mlebet kanthi lancar. Lha iki diomongin ngoten kata-kata sing lanang ngoten Mbak. Kalau jenengan iki penyakit ngaten sehingga jenengan mandul mboten saged anu lan iki obate niki ngoten. Ya karena nek dikai obat ya diombe obate. Tapi dokternya gak bijaksana. Malah baru ngombe vitamin untuk penguat kejantanan, malah nafsu makan tambah, malah lemu. Malah lemu lho sing wedok niku ngombe vitamin apa-apa atau pengurangan lemak diet malah lemes. Akhirnya berusaha lemes gak kuat ngombe. Bapak berusaha lemes terus gak kuat akhirnya terpaksa gak sido diet. Mergo persoalannya pun kena, ya mbak niku kenging napa rahime ketutup lemak. Niku tok persoalannya. Tapi ngilangin lemak ini kan ya halal. Nah, ngoten bapak pun putus asa. Ora usah berobat, tapi pun terus mengusik pada hatinya pokoknya aku kudu duwe anak. Masa rumah tangga kok gak duwe turunan. Akhirnya dikabari kancane. Lho, ning kono iki enek dokter canggih. Dokternya campur jadi kiai, campur dukun. Dokter ya kiai, ya dukun, pokoknya hebat. Ya lah. Misalnya jajal moro-moro. Misalnya moro itu duki salaman plek. Apa jenengan? Kalau anu iki, Pak Dokter atau kiai terserah niki kula terus bendile matur. Pokoke kula persoalan kula ngaten-ngaten. Niki di tabib niki mboten purun langsung ngekek resep guyu ngakak. Sampai niku lucu. Nun jauh nggih. Ningali model sampean bentuk sampean ngoten iki tapi pundi apa sampean pundi. Dudune. Ini apa panjenengan pundi dituduh. Model bentuk ngoten iki urip sampean iki karek kurang 40 dina kok pengen duwe anak niku lak lucu. Lucu sampean niku. Percaya kali kula nggih. Nggih. Sampeyan iki umure karek kurang 40 dina. Gimana sampean mikir gawe anak pengen duwe anak, mikir mau siap-siap arep mati mawon. Percuma sampean pengen duwe anak umur karek 40 dina kok mikir duwe anak. Jadi siapnya mawon jenengan langsung mawon getu, maca istighfar sing kathah salate ditepi. Mungkin sawaya-waya estu pas 40 dina mungkin sampai saged khusnul khotimah. Estu lho niki. Zaman ngambil kali kula. Percuma zaman mikir, wah maulih saya ora karuan. 40 dina ora tuyan mangan dua kabar arep mati kok. Ora tuyan mangan, ora tuyan ngumpul rino mung maca Quran, maca istighfar macam-macam wiridan terus pokoknya mboten turu wong loro niku. Wis pokoke wis muga-muga tenan khusnul khotimah, dina nangis. Mergo dikandani dokter canggih tanda lek arep napa? Mati kurang 40 dina. Wis oleh 40 dina itu yo arek kurang jam ngono. Bintane lah kok iso urip. Bintane gak menawa 41 Dek. 41 tambah sedih kok iso urip. Akhirnya kowe walso wae dokter kurang ajar ngapusi wong. Anu nggih. Akhirnya kepanggil dokter diguyu malah sampeyan kok ya lucu. Sampeyan butuh apa ta? Butuh anak. Butuh duwe anak ta? Nggih. Dan nggih sampeyan butuh duwe anak. Tapi nek sampean mikir duwe anak ya lucu, sampean iki kelembon. Dene sampean tau mau ikon diet ya ora kuat. Tapi nek sampean tau mau ngarep mati kurang 40 dina susah ya kuwi karepe dhewe. Wong dari jenengan langsung ora sida mati kok malah muring-muring. Ora sida mati alhamdulillah.
Langsung ngoten kok yo lucu dah. Sing ngomong ajeng mati niku kula lho, Gusti Allah niku duduk kula. Apa terus pundi to? Tapi kula niki dokter ngewangi sampean ben sampean duwe anak. Sakniki jenengan pun kuru ya niki. Insyaallah lemak-lemak panjenengan pun telas. Mergo mboten namung sekedar diet. Wong diet niku lek atine isih normal mboten susah niku nggih pembakaran lemak kurang cepat lah ngoten niku. Misalnya suara gede ning atine ora susah ngoten biasane cagah lemu mawon ngoten niku. Kaya kula ngoten iki tukang melek bengi terus niku cagah lemu mawon sedina mangane ping 5. Dan omah teng telu pengajian teng mriki pisan itu pengajian malih teng dika pendemangan mangan maneh ora dituruti mangan pengenak-enakne niku mesakne. Pun akhire tiyang niku wau kali dokter itu pun sampeyan wangsul pun sehat insyaallah sekedap oleh sampeyan gadah anak. Wis tasakuran bar susah 40 dina dikandani tibake niku ning hapus-hapus tenan ya saweneng wis langsung tancep gas ngoten wae. Nggih mboten lekan langsung kasil. Lho, dokter sing bijaksana niku sak-sak ngoten iki. Kadang-kadang wong dokter kan ya sing bijaksana lho padha-padha nyuntik niku sak-sak enten sing gak kerasa enten sing kerasa ngoten nggih. Pas cilik dijak guyon. Api enak kuku-kuku ya, kuku-kuku tapi ora nyuntik. Cis ngoten. Ya ora tenan kok. Harus gak sida tapi wis bar nyuntik lah ngoten. Kan bisa begitu. Kadang-kadang guru mursyid apalagi soal rohani itu banyak sekali terapi-terapi yang diterapkan pada kita nggak tahu. Mulai pasrah mawon. Ya, pasrah mawon dari guru dalam arti apapun kebijakan guru, terutama soal kerohanian kita jangan curiga. Kalau pasien kok curiga karo dokter, gak manfaat resep dokter. Anak murid curiga karo guru, gak manfaat ilmu guru. Betul kan gunane, curiga, mesti setengah-setengah lakone. Nah, jadi langsung satu soal intimasi basirah, piceknya mata hati itu pada hakikatnya adalah karena apa? Karena kita punya mata, mata hati tidak digunakan untuk melihat kekuasaan Allah, jaminan Allah, kenyataan hukum Allah. Tapi justru kita kelilipan hubud dunia, cinta kepada dunia, yang notabene itu adalah rezeki. Melalui pinten-pinten pengawasan yang sampun, kalau nanti bicara apa? Soal manusia dikepung oleh 6 nih, 6 nih, apa? Hidayah kepada Allah dihalangi oleh iblis, iblis itu musuh untuk meningkatkan nilai manusia. Lalu ada lagi satu. Manusia niku diganggu nafsu, sing nafsu niku sakjane orang ganggu. Nafsu niku untuk jadi power kekuatan supaya uang niku gawe kemuliaan, cuma kadang kali iblis diperbesar sampai uang niku nyaingi Gusti Allah. Wonten syahwat malih. Sing asline syahwat niku niate kali Allah Taala, hikmah saking Allah Taala niku syahwat niku untuk pelengkapan kehidupan. Mergo wong niku lek gak syahwat, gak doyan mangan, gak doyan wong wedok, dadi lak uripe cures. Nah, kalau Allah disewani syahwat supaya uripnya berlangsung, terus enten malih Allah niku jamin sing jenenge rezeki. Jamin sing jenenge rezeki saking Allah. Untuk apa rezeki itu? Untuk kelengkapan dia hidup ini supaya jadi hamba Allah. Ibaratnya buruh, ya, ibaratnya buruh atau karyawan yang tugas keluar kota ya mesti karo juragane bisa ngene uang makan di sana karo mesti dicukupi lah ya. Tapi orang percaya. Kadang-kadang lari ya restoran sak Jawa Timur sing duwe aku kabeh. Ya betul ya. Lah krono kowe karyawanku. Ora perlu to uji uang makane Pak. Ora usah ngono. Wis sing penting budal ya budal kok lak karyawan apa restoran sing kono diomongi. Iki bocahku numpak motor letere iki AGM nomor sakmene kok lak nenggok ning ngono ora usah dibayar. Ora usah ditarik wong ku dhewe. Tapi itu beres. Senajan mungkin Allah boten ngekeki duit terus sampean. Tapi soal rezeki mesti tekane. Senajan rezeki ora kudu rupa duit. Betul loh. Nah, dunia itulah sebabnya ketika kita cinta kepada dunia,
lalu bahwa dunia itu segala-galanya, mereka didorong syahwat nikah sehingga kita tidak bisa menghadap kepada Allah, tapi menghadap kepada dunia. Istilahnya malah idbar, mengadakan sikap nyingkur orang Jawa ngarani, membelakangi Allah, menghadap kepada dunia. Jadi itu akhirnya orang ketok apa. Tapi kalau sampai kurang ngamati, kalau mata hati yang jernih, lalu kenyataan yang kita hadapi, kita cari hikmahnya, sebenarnya banyak sekali. Contoh-contoh jaminan, gitu. Contoh-contoh jaminan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sekaligus cara penyampaian Allah menjamin itu sendiri juga berbeda-beda. Mulai rezeki piroai tompon, kewajiban sak pira abot lakonono, lah ngoten to kudune. Aja dihubung-hubungno. Jadi enten iki cerita malih ya, tiyang iku sing boten paham soal rezeki. Dhek njaluk petane rezeki kuwi sing ora liwat kangelan. Iki enten kuli, tukang napa manggul beras saking truk digomedhul kuli karo iki. Mana kok. Mana niku dengan sarapan sego pecel hak pincuk mawon. Kudu nengguluk dhisik. Setengah truk olah opah baru bisa sarapan ibaratnya. Dan itu karena lagi mana lagi ya santri ya tahu ngaji bahkan ngerti soal kodok kodar takdir ke Allah kabeh itu Rasulullah. Betul aja. Rasulullah. Jadi Gusti wong hubungan itu Maha Kuasa. Ini ngerti soal rezeki niku. Mosok mboten saged to Gusti jenengan niku nekakne rezeki kula sing kula mboten usah kangelan mboten saged to Gusti. Wong ajeng angsal sego beto sak pincuk mawon kok kudu liwat menggolek napa manggul karung pinten-pinten karung nembe angsal sego sak pincuk. Jadi ada kesalahan ini. Ada kesalahan bahwa antara ijtihad dan rezeki itu sambung. Gitu. Akhirnya kalau itu kebok kula niki panjenengan paringi rezeki sing boten usah kangelan. Saya itu wangsul ing pasar. Moro-moro teng tinggalipun panggenan kira-kira teng gerdu lho teng napa teng perapatan wonten wong tukaran. Tukaran wis dengan teman-teman iki kok ngamuk wong loro niku. Tapi yang saya ngertos itu, macam akhlaknya apik jane dia niki. Nek gak apa iso mikir sampai rezeki ngoten-ngoten bae. Akhirnya bangsa enten yang tukaran ini dipisah. Dipisah kalau jangan itu. Suruh satu tukaran soal apa? Perkara ngene kok geger. Ya sing dipisah kok malah ngamuk, genten wong loro niku ngrubung ku bae. Terus itu, iki kurang ajar. Gak urusan mana-mana. Iya, kurang ajar kowe iki. Ora urusan mana-mana. Diantemilah. Pas atung-atungan teman-teman itu wau enten polisi tak terlalu lewat jegrek langsung yang kepung tahu tangkep kabeh itu tinggalnya teng mobil polisi di penjara apa di sel dhisik wis pokoke anu Pak kula pun wis ora nyatane tukarane karo wong sitok ditawur urusan apa ngene kantor wis kari-kari teng mriku ndelalah polisi sing piket iki ya namung piket tok mawon betul kan. Kalau mungkin soalnya nor berbelit sampai akhirnya diputusnya bisa uang telu ini. Ya, bisa itu lagi dijamin. Besok tak piring, sore tak piring kan karena orang kangen dulu. Lalu itu, lah uang itu bukan sadar. Jaminannya Allah mesti tekannya terus. Nalika rezeki sing dijamin Allah niku liwat sengsara ngoten niku terus Rasulullah. Sampai akhirnya napa piyambake mestine wajib nerima karena itu kewajiban ya. Nalika kalau Allah Taala diparingi rezeki sing liwat sengsara ngoten niku, kalian mati liba, enten sesuatu sing dituntut kalih Allah. Napa? Kudu sabar lan nerima. Lha kok sabar nerimane ora dinggu. Lah niku akhirnya betul ngerti hikmah. Betul hikmah, napa mergo nuwun sewu, matane minimal meskipun gak pitik minimal pilihan, gak usah ndelok hikmah. Terus dijune karo Allah hikmah, ya tak turuti. Tak turuti rezeki sing gak usah kangelan iki lho, rezeki gak kangelan. Nah, tapi ya kowe
lewat penjara. Akhirnya ya memang Rasulullah udah rasa diri begini pun rasa ya Allah terus pundi Gusti kula niki kok sampai disa yang kula niki mboten salah. Terus akhirnya enten hadis suratan Torpo kayak penjelasan ya salahmu dicumi terus gitu nak penak lewat mengguluk mestine kowe luwih penak malah jaluk rezeki sing gak kangelan kowe malah di penjara. Ya, napa kok mau kakek mah. Wong niku lek tenaga kasar ini kuat. Niku darahnya kan selalu baru, yang keringat selalu metu kan jadi kotoran-kotoran itu keluar lewat pori-porinya itu mulane biasane wong ngoten niku sehat-sehat. Ya betul lek wong sing gak kangelan tangan terus niku malah gampang mboten sehat. Tak kira itu bagi. Niku hikmah, lah itu harus diyakini betul bahwa soal pemberian dari Allah mesti terjamin, tapi soal perintah matuli bamingka, sesuatu yang diperintahkan Allah kepada kamu, itu harus kamu selenggarakan dengan baik. Nek sampai orang posisimu kualik, sesuatu yang diperintah boleh lirwakne, sesuatu yang dijamin mbok uber-uber. Lah iki jenenge sampean kenging kena penyakit buta mata hati. Buta mata hati. Itu semua harus kita yakini, harus kita usahakan. Salah satunya adalah kalau panjenengan kedang dari guru sing tukang nyebul kelilet ben gak picak. Lah wong nyebul niku mesti gak iso nyebul dhewe. Sampeyan saged nyebul kelilet sampeyan dhewe. Muga-muga mboten saged. Sing nyebul kudu wong liya. Soalnya penyakit hati itu kadang-kadang banyak. Jadi, apa ya? Orang hati ini kadang-kadang yang kena takabur sidik atau mawon pun sudah kok awasi hati. Artinya hati lalu tidak mampu membedakan mana yang benar mana yang salah. Nalika hati pun kena sombong. Akhirnya ukurannya angger wong itu tunduk karo aku, ya berarti bener lah. Wong itu gak tunduk ya salah meskipun tak jadi bener. Dengan iku sing marai wong sing duwe dawuh Kanjeng Nabi, man kana fi qalbi dzarratun minal kibri dakhalan nar. Sapa wong sing ning jero atine ana sak titik saka rasa takabur mlebu neraka. Mergo apa? Wong takabur itu rata-rata dan sudah menjadi wataknya dia pasti menolak kebenaran dari orang lain. Gitu. Minimal dia bisa objektif. Ada wonten sebagian sahabat sing kala Kanjeng Nabi diwasiati sitok tok. Nabi, yen iku jare ketemu dados tiyang sae. Terus puji to Kanjeng Nabi, dados tiyang sae niku kok aneh men. Tugase kok apa ngriko-ngriko mbok kula niku panjenengan paring wasiat sing sithik mawon sing kira-kira kula mengke enten jawabane dadi wong apik. Kanjeng Nabi kok jawab namung setunggal kata, la tardop jemring-ring. Ini nanti bisa ternyata apa? Ternyata muring-muring itu sing sering ngomong muring-muring kan karena yang muncul di situ ya aku nih itu lah. Ya aku nih itu lah. Niki perlu ditambani. Ditambani guru ya awak dhewe sing nambani angel biasanya. Awak dhewe mijet gegere dhewe ora iso maksimal gitu. Ya mungkin paling-paling diongkek kalau Pak ya diongkek tapi tak dulu tak gak iso. Tapi nek sing wujud wong liya niku ngerti, urape sakmene kenceng wae. Sing wujud guru, sing nambani guru, insyaallah ngerti. Bagaimana soal rezeki? Soal rezeki. Niku guru niku pun ngerti pas-pasan. Kadang-kadang kiai niku guru dan mursyid sing kamel niku merintah kok iso niku ya. Niku sing dipasno sing paling pas karo murid-e. Nah kadang-kadang murid itu betul sadar betul. Belajar yakin itu lagi nanya lah. Iya ya. Ya mungkin jenengan kabeh iki yakin betul nggak bakal mati. Yakin? Maka gak siap-siap. Lu lagi nanya orang gak gitu ya. Mana urusan rohani, urusan hati itu tuh gampang-gampang angel, bisa gampang niku sakjane persoalan niku mayar. Ya angel, ini nyatanya juga iso-iso lah itu tadi. Angel, terus apa mengutek diri kita tadi? Ngaji sing kedua kapan kawitan ini aja jadi sama sekali tidak merubah posisi sampean. Kok sing ngaji hikam sing asale melarat terus berdoa jadi suguh.
Ngaji nikah mesti asale petani mau beralih profesi jadi pengusaha besar itu buatan. Semua kan berjalan menurut posisinya masing-masing. Cuma yang perlu dirubah yang memiliki kesadaran bahwa melakukan apapun ini adalah ibadah. Jadi, ampun dianggap ngaten, nggak ada sing bisa itu kan kalau jelas nih. Jangan kok dikelola ngaten dijawab. Olehmu njungkung betul, gulei perkara sing dijamin. Lan olehmu sembrono ora lakoni perkara sing diperintah, kuwi nuduhne nek atimu picek. Lalu tak jauh ini. Niki ampun kesusu dipulah ngeten. Rek ngono ya aku ora usah ning pasar ben ora kethu. Lah aku tak ning masjid ae ben lakoni perintah. Lah ngono lagi kadang-kadang. Mboten apa sih itu maksud. Dalam satu langkah jrek ngeten iki. Jenengan apa boleh? Macul itu kan harus ijtihad. Ya macul itu kudu temenan. Cuma temenane macul kuwi aja dienggo goleki perkara sing dijamin Allah. Sampeyan nandur gedang jlep. Niku aja pisan-pisan sampeyan nandur gedang niku niate dienggo napa? Nyuber gedang itu barang sing mesti dijamin. Agar nandur gedang ya mesti tukul gedang ora usah mbok omong ya gedang. Kalau gak sampai uang gedang tak pateni ini. Anjir uang niku nandur gedang mesti tukul gedang. Lah sing penting niku lah perintah wong nandur gedang iku apa? Iku lho. Perintah iku lakonono. Perintah wong nandur gedang lho bang kudu menurut aturan sing ana nggone ilmu pertanian. Jika ora buk dhisik, jika ora buk kandang, lah ngeduk lemah sing dhuwur kudu didhewekno lemah sing isor didhewekno wong nguruke ben gak jambor. Macam-macam aturan sing kudu matuli bamingka. Termasuk matuli bamingka sing bangsa ati di tengah-tengah kamu melakukan betul itu tetap harus sadar lek kowe iku kawula. Iku jenenge matuli bamingka. Jadi sing ditutup Allah diperintah Allah nalika kowe nandhangi penggawean itu apa? Sikap hatimu. Sikap batin iki jenenge matuli bamingka. Kan iki sing kudu ditukul rek. Aja sampai betul nyambut gawe atine kelendran. Nalika awak dhewe semangat ngurusi ati pengen ibadah nyambut gawene kelendran. Lha iki jenenge mboten tetap selalu ada sesuatu sing diperintah mboten lakon. Tapi ya kudu bareng-bareng. Nyambut gawe sing temenan. Tapi kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Kesadaran jadi hamba terus tumbuh. Tugas-tugas kehidupan juga harus terselenggara. Nah kalau niki saged karo-karo ini ku sing diarani napa di dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ora kok gentonan, lek gentonan niku padha gak murupe. Jenengan nyambung kabel kok sing plus disambung sing ning dipedhot terus genten sing ning disambung sing plus dipedhot kapan murupe. Ya mboten murup. Lah bisa murup kudu nyambung karo-karo. Dadi niku murup. Ijtihad sebagai wahana, sebagai lahan, sebagai tempat medan ibadah harus dikerjakan. Harus dikerjakan. Itu ijtihad dalam arti sungguh-sungguh dalam bekerja. Sementara semangat dalam hati sebagai hamba harus terus ditumbuhkan. Nah, itu bisa stabil. Mungkin seluruh aktivitas itu ternilai sebagai aktivitas yang diridhoi Allah. Sekaligus secara wajar aktivitas itu bermanfaat di tengah-tengah kehidupan. Menawi kula panjenengan saged ngurus hati, matakno hati. Lah, nonjol selama niki sing umum sing nonjol sing awak dhewe saged ningali niku lek soal ijtihad nyambut gawe harus insyaallah pun paham sedaya ya. Piye dadi wong tani sing sregep, piye dadi karyawan sing sregep, lek dadi dosen sing hebat, dadi insinyur sing hebat. Niku ampun enten ilmune gitu. Cuma piye nglungguhno ati ben nalika nglakoni keilmuan sing bangsa insinyur, bangsa tani, bangsa dagang, bangsa pengusaha, bangsa niki di tengah-tengah seluruh bentuk ini masing-masing tumbuh nilai ibadah. Nah niki perlu wonten guru. Ya niku ulama
Mboten kok ulama niku ulama sing nuwun sewu, ulama sing dadi anggotane majelis ulama mboten. Ulama sing menurut karenane Allah. Napa? Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang bisa takut kepada Allah hanyalah para ulama. Ya kudu ulama sing mewarisi perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Orang ilmu yang punya ilmu, sing ilmune niku saged dorong panjenengan duwe rasa wedi teng Allah. Jadi pengusaha ya takwa teng Allah, jadi petani ya takwa teng Allah, jadi pedagang takwa teng Allah, jadi pejabat takwa teng Allah, jadi wong alim takwa teng Allah. Artinya apa? Masing-masing pos, masing-masing titik, masing-masing tempat pelungguan ini ada kesadaran total bahwa saya ini hamba Allah. Lek lungguh kupas mengkene berarti aturan sing kudu tak lakoni ngene. Lek lungguh kupas ning masjid, carane lungguh ning masjid ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe wong tuwa, carane lungguh ning ngarepe wong tuwa ngene. Lek lungguh kupas ning ngarepe guru, carane lungguh ngene. Lek lungguh kuning sepur, carane lungguh hormati wong ngene. Lek lungguh kuning bis ngene, lungguh kuning dokar ngene. Lha masing-masing lain kan aturan-aturan. Ketika menyelenggarakan aturan itu terselenggara, ojo pedot. Jadi kedua kok ojo sampai artinya lepas. Peraturan-peraturan yang tak selenggara ini adalah juga peraturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak sakit ngoten. Terus istilahnya efektif ya. Efektif satu langkah. Ya, satu perjalanan 20 terlalui lah itu lagi sambil menyelam minum air. Terus coba aku mau menyelam tidak melembakan, ya jangan ngono. Bukan akan saya kira kalau sama mau menyelam itu di situ juga banyak ikan buka macam-macam lagi. Terus aku selesai menyelam lah, masih gak menyelam gelas ya, nak rasa minum air nih ngono kuwi. Ya berarti sampean itu gak bisa juga iwae. Kalau sampean gitu ya gawe tok rasa ibadah, ya paling-paling oleh jatahe urip tok. Tapi kelungguane kawula ora terpenuhi. Kalau sampean pasrah tok, mungkin kelungguan kawula ora terpenuhi, tapi kewajiban kawula untuk tumambal ora terpenuhi. Nah, berarti itu karuan. Sampai Kanjeng Nabi bawakan bagus-bagusnya apa? Gusti Allah Ta'ala innallaha yuhibbu minal abdi idza amila amalan ayyudinahu. Sesungguhnya Allah itu mencintai hambanya ketika hamba itu mengerjakan suatu pekerjaan kalau hambanya itu betul-betul mau itqan itu umpuna layanane kukuh itu pengkah gitu ya. Kukuh itu apa? Pekerjaan itu dilakukan dengan tertib sesuai dengan aturan sampai pada tujuan. Banyak guna yang muncul dari pekerjaan itu. Itu namanya itqan. Cara apa underdeal itu pas. Underdeal itu pas. Kalau sakit itu mungkin kalau panjenengan secara hati tetap jadi hamba, secara lahir juga manut aturannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu jenisnya pas, lungguh pas, relate pas, pada sepur orang bakal melanceng saking tatanane Allah, saking tatanane stasiun yang diciptakan Allah itu selamat sampai pada tujuan. Kalau kita cekap semanten, mungkin-mungkin bermanfaat itu, maka kita pungkasikan itu Al-Fatihah. Salam Sayyidina Muhammad Rasulullah Rabbullah Tabaraka ala sahabat Rasulullah Ajma'ala Alhamdulillah Rabbil Alamin Alhamdulillah Fina Allah wa itafi mazidah Ya Rabbana lakal hamdu kama yadawfi li jalali wajhika wa ali muslimtanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nama tabbid imanana nawir kulubana wa sallimna fi dunia wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khawra kullahu wa na'udzubika min asyarri kullihi wa man yuti'il khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama